Dhumateng para bapak ibu sedaya undangan atas nama jamaah nggih agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih anggenipun maringi pakurmatan pasedakuan kirang pas dumateng manahipun panjang sedaya nggih nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Acara salajengipun nggih menika mawidul hasanah armangke dipun suwun barokah doa saking bapak Al-Mukarram Romo Kiai Haji Sohib Soim saking Bojonegoro wekdal sak cekapun kawula semanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kepengen ditakoni nanti yo ngaji mauludan, hormat maulud. Hormat maulid, maulud, maulid wis ora usah dimasalahno. Halo? Halo? Maulud, maulid ora usah dimasalahno. Kulo kadang ngene ngene wong sing rada usil. Aja maulud, maulid. Menawi ene wong jare wong akeh. Nek maulid iku kaitane karo wektu, tapi nek maulid iku kaitane karo jabang bayi. Jabang bayine Kanjeng Nabi, wektune laire Kanjeng Nabi iku maulid, nek jabang bayine jenenge maulud. Wis padha wae ngene jaluk padhane gak usah salah-salah. Sing penting atine dicoba tenang, ayo anut marang ajaran sing digawa dening Kanjeng niku sing penting niku cek maulud dan cek maulid dan guys. Halo? Halo? Lan mergo sing dihormati ku wong sing dipilih karo Gusti Allah sing dijadekno kekasih Gusti Allah sing asmane dijejerno karo asmane Gusti Allah. Halo, ning mana kok ning imaman kok. Kene dosane kanan kiri Allah Muhammad. Ya ora? Nggih, kalau kok pikirkan kok. Allah karo sing jejerno sapa? Lha ngono ta? Sing jejerno sapa? Sing jejerno Gusti Allah. Wong sing lak manut karo Gusti terok Gusti mula sangga niku asmane dijejerno karo Gusti Allah. Allah karo Muhammad, Muhammad kekasih Allah pangerane, Allah sing tak sembah, Muhammad sing ngandari dhateng kawulane. Lho ngono lho. Halo. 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 Iku bujurno Muhammad iki sapa to? Utusane Allah, kekasih Gusti Allah. Wong wis sing dipilih karo Gusti Allah. Ngumpuli mulyane ngumpuli liya-liyane. Mulane diarani Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nek Mbah Mudin biasane ndonga ngene. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Zaman nate mirengaken mboten? Nek ndonga ngono ta? Ngono kuwi ya takokno. Mbah, katik fil awwalin fil akhirin iki kenapa to, Mbah? Ngono takokno ngono. Halo. Saman yo paham to, Kak? Yo formuli yo ngono ae, yo paham to, Kak? Kak paham. Wis salah kiai ini to santrine. Iye kiai ini. Nah, niki niki jenenge nyodo ngrodo ngrodo. Kiai ini sing salah. Lah kok iso? Iye? Ora diterangno. Lah kowe tau takok. Lah wong dhek ora tau takok kok. Sing roh nek kowe ora iso sok. Nggih nang bener. Nggih. Lah nek takok lah yo ngerti. Oh, iki ora ngerti. Kiai perlu jelas. Jelasno lho ngono. Lah iki perlu tak terangno apa ora? Nggih. Pengen dan mulih apa ora? Soalnya kan berkate wis entek. Lha ngono lho. Ini gini ibu-ibu yang gerak berkat ilmu diri kudundan bu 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 mau diri aku tuh pengen jambu aku oleh Indonesia iya ya weh sakit dimpet engkau dibuka neng neng omah ngoten nggih tapi ayo ngaji sedelok kene apa Pak Yai kok Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhir.
maca selawat, donga selawat ning nabi sing kawitan. Maca selawat, donga selawat ning gone nabi sing pungkasan. Sing dimaksud sapa? Ngono ki takokno. Pomong Mbah Kiai sing donga ya takokno. Mbah Kiai sing awal ki sapa lan sing akhir ki sapa ngono. Dadi sampean iki nek maca napa-napa niku man mantep. Halo. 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 Mulane kadang-kadang dituturi angel mergo ora man. Lah kenapa ora mantep mergo ora ngerti? Ora ngerti tapi ora gentah. Sing salah ki ya. Gitu piye dadi kiai ning kene kak lara. Heh. Dadi kiai ning kene ya lara kok. Soale mesti salah ora kok. Ora gumkondo. Lah kiai iki yo meneng ae. Nah, mulane dadi kiai niku berat. Dadi kiai iki tugase jelasno ning gone umate. Ora nyeneni. Ana wong urung salat. Dibujurno, ngene lho Kang nek salat. Ana wong urung wudu, dibujurno kiai bujurno. Nek bujurno ya sing apik. Zaman Sayyidina Ali niku eneng putrane jeneng Hasan mbek Husain. Dadi eneng wong wudu iki salah. Halo. Halo. Nek wong wudu salah, bareng kiai Hasan kan wateke kan keras. Itu tidak butuh salah. Ini tak loro aneh yo. Sing Husain ini. Ada coba loroi besok mokel yo. Mokel. Ini apa betul? Mokel. Wong kita malah di loroi ini. Wong kok di loroi? Ya itu, wih sih betul kan? Iya dah. Modelnya lah ini kan kotor. Halo, halo. Bareng ngomong ini. Ayo dongo, diri Hasan Husain ini. Ayo dongo, mugo mugo wong iki sesok wudhu nek neng kene. Terus awak dhewe ya wudhu neng kene. Nah, kowe wudhu kaya wong kuwi. Kok kowe sing tak salahi. Orang wong kuwi, ngerti? Kunti ora dene kiai iki carane ngono. Bareng ora tenang dikabulo karo Gusti Allah, dadak wong sing mak wudu salah iku wudu nek ning kono. Bareng ora kasan mbek Husain, sing Husain dengar, tetep dhek. Nek wudu salah kuwi. Lho kok iso salah ki? Wong bar masuk rai kok bar masuk sikil. Bareng ora wong iki nek mikire kuwi menengae ngrungokno. Dadak kok ora ngene. Kalau wau wudhu ke kados niku berarti kula nggih salah. Nek sampean kaya iki ya salah, carane ngono. Nek mboten nggih kula kula owahane lho, jajal lho. Berhasil mboten? Berhasil. Lah nek langsung kromo kleru we goblok. Kira-kira mokel apa mboten? Mokel, ora wudhu yo wis. Lagi tak salah, enggak. Lah kenapa? Salah juga, enggak. Kalau caranya nggak tahu, bu, bu, masya Allah. Tapi nek ibu biasanya ngono itu paling peka ngeloroi anak nih yo iso. Pamane kok anaknya nggak gaman, mau dijuri memutar, gak mau ngono. Punya ibu-ibu, anak pak eh, atur kromo ae. No kanan keneh petengmu brodol kowe. Iki sing pake. Tapi nek ibu, nah aja nak iki loro nak. Loro iki lho, dengek jang goreng duweki pico duweki. Napa? Jajan. Akhire gamane keneh dijaro karo ora gelo. Ibu-ibu biasane biasane ngono kuwi. Enak sih bapak-bapak antem kok mau lagi. Akhirnya buta yang nangis dong. Bue muring-muring. Buta-buta itu dong. Kok kaman kok? Dan berodol dia yang ngono. Pak Ejek makan tak ngono bu. Wiwong lana. Perkara wis jam sih. Tok orang sambo. Wah sih dong.
kasih, ayo kasih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iki nek ngaji ngene iki penak, awak kiai iki ayem. Ki modele kating ngrata iki nek apa to kan? Wong iku kene kok api kok iso kratak-kratak ngene. Regane 3 juta iki. Halo. Wis tak kene ning dobro ngene wis. Niki perlu kalau sampai sebelum ngaji. Ngaji itu orang kok kiai nyeneni wong gak duduk no. Iki lho sing bener. Nek iso gak lakoni. Lah nek urung iso, yo semoyo to wong jeneng urung iso. Halo. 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 Lah sing penting yo jere Abdurrahman, ayo podo anut kiai. Wong kene anut kiai senajan duwe salah insyaallah bakal sepuro. Allahumma amin. Allahumma amin. Tapi kada aduh ke kiai tanpa kocak-kowe. Nggih napa den? Soal kiai iki nek wong piye ora masyaallah atine tetep lega. Dijoma noe. Engko salah ya. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum al awwat. Ya Allah, ya Allah, muga-muga sing jamaah iki sedaya diparingi sehat jasmani lan rohani. Ya Allah, muga-muga sing dugi niki muga-muga diparingi lancar rezekine. Ya Allah, sing teko niki muga-muga lan padha lunas utange. Ya Allah. Lah kok lunas utange kok banter. Berarti ini nanda nona sama lagi akeh. Oleh ngomong betul tak ya utang. Oleh serang oleh sopo. Singka oleh ini nek orang bayar. Wisingka. Piro ya utangnya oleh. Mulani mulani nanti takoi. Kau ngapain kaji dulu ini ini. Pak Yai, kulo taman dongak nomong kebun isok kaji. Ya, tak dongak no. Muka-muka bisa kaji aku yang mending no. Tapi yang pun lunas utangku lo Pak Yai mending no. Nah aku ya pesek ini toh. Kowe lo orang arah bisa ngelunasi utang aku no. Kok api tak budal kaji nanti lunase utang. Padahal kowe orang bisa ngelunasi utang. Nah kok kulo sama dongak no yang lelah. Sing dongak no sopo. Oleh aku kondo jadi utangnya urung lu. Lah aku jawab, kowe ora iso nglunasi utangmu. Lah kok saged? Lah piye wong anggap tipis yo nek-nek. Ayo barang. Nggih. Kok anggap tipis nek pegawe bank ngono mboten mendhet malih iki bungane rada lunak iki ngeten. Yo niki kula undhai. Asal pinten. Wenyane pinten 5 juta, niki gawe 10 juta. Meh to mah. Lah so apa lunase nek wis ngono kuwi. Lah kowe kaji ape kaji pindah kaji ngenteni lunase kuwi. Lah sampe bling ana apa kuwi real kuwi gapuk ya nang arep iso pindah kaji. Eh iki lho. Halo. Lah piye? Yo oleh. Utang be utang gak pindah kaji yo. Oleh. Yo oleh sing gak oleh kuwi nek ora. Anong budal kaji utang usil belum budal kaji utangnya tak dulu kalau saya usil ngono sama dungo ya Allah oh muka muka kalau sakit kaji kalau jadinya dulu ngono saya jadi utang era koko uang ini jadi utang era semangat era gali gini badan gini badan mulanya orang koko aku ya gampang no ae diangel-angel utang era bayar ini sih gak oleh utangnya gampang nyauri jadi sikil kuwi sing gak oleh niku carane kula njenengan sedaya badhe nglakoni ibadah badhe napa ning katakan anggenipun ibadah niku digawe gampang mboten mawon nggih. Halo, kaya wong akeh salat nggih sewu iki perkara mulutan kok sik iki lakone kula sampean lho ape salat to Pak nuwun sewu Pak. Zaman ngaji penak rokok unduan paringi jajan dua ilmu ini. Hahaha, iya. Mau berkata, iya.
Gila badan. Sampean lo apa salat neng musola ini? Tidak mikir ini, mikir ini. Aku salat yo busuk orang. Tidak mikir lo, situ lo kan? Orang situ. Ayo saat pikiran bakar karuan lo salat dia. Yo so menes pikiranku tenang, nggak tenang iso. Yo pora, lawan dia ini ayo langsung usuk. Yo pora, dia ini Allah wabarakatuh. Perungu salon, perungu salon neng ya. Pari orang panen buah nalaran ren. Allah wabarakatuh. Dan yo sekarang di segoman. Lho niki sampeyan tau kan iku mbokae pertimbangan sampean gak jamaah gak nglakoni salat perkara kuwi. Ha, ora sido, Pak. Silak ketendang, Mas. Mati. Lah piye? Yo ngono-ngono ndak budal kok. Kene nek kuwi Allah Allah kulayunna pura. Gusti Allah ngono ana wong ngene iki ati kurang iyo ngono-ngono dah wong sing budal. Nggih napa den? Nggih. Lah sampean ngrasa lo butuhan yo ora babar kok. Nggawe yo ora leren-leren. Ban PPKM rubah ini modele dolehe wong. Allah. Kaya mengi barang disambung kebrol ngono. Kula yo kualan dobel-dobel ngaji. Wonge wok niku tak kandhani. Dekane ya lockdown. Ya ono mangriyane kok. Delok kian santang. Tapi aku delok kian santang ni tak maknani kok. Bae wong iki nek brengkel kaya arga dana ku ora mari-mari sampe bongko yo arep. Sampe bongko kula ora mari-mari. Ya benar. Ngono ki awak lu iso ditularno ning ngene anake. Budak kala. Lah aku belok, Pak. Lah lebon. Lho ora tak manani ibrahe nek Kanjeng Nabi nglarang wong dengki iki ya bener. Wong dengki iki lan ning teke. Pengen tak jelas to? Nggih. Sampeyan lu dengki karo tangga. Cuman yang kok roh wongi, roh sepi dahi lo mantok. Ya tau nak ada yang boleh dahi wong sempat bergeri liwat debajingan. Lo sepi dahi lo jalannya wong. Jajal tau cocok lo. Engkau ini kelambi di penteng yang gini di PP yang ngolong. Baru untang. Mulane gak oleh karo Kanjeng Nabi wong jadul dene aja dengki. Masyaallah, dengki iki to roh tanggane rada penak ngene iki. Lerak-lerok. Mencar-mencar. Mbok kowe gak montor diancepi. Apa teman star? Ya muni ya. Yo jane paling utang. Yo se utang se cash wong kowe ora melok mbayar. Lambe kok. Dadar, kula lagi dipikir lho wis ora bener. Toko kiai nggowo sepeda motor anyar yo ben sepi. Ya ikon iki golek duit. Jadi kula niki masyaallah nek mikir ngoten niku ya Allah
wongi baik Kanjeng Nabi iki ora ngolehi dengki, wong aja dengki, wong sing sumeh karo wong sing sumeh karo bojo sumeh karo marotua sumeh karo mantu sumeh karo tangga karo kiai sumeh ati Kanjeng Nabi wong kudu lomo ening jak mulutan ya teko kabeh berkati gowo sak wonge teko aja berkati tok diterno wonge ora moro jombe sing mlebu swarga ya berkati kuwi. Halo halo niki kula genahno mboten kok ngolok-ngolok kiai kok ngolok-ngolok genahno carane ngono kuwi. Halo. Nah, mula sangga niku kula sampean sedaya nek ibadah iki ora usah mikir jero-jero. Untuke salat ya. Salat. Lha upama eling napa-napa pareng, ya nek iso dindek nek gak iso ya terus. Terus nah, lho ngono. Ndek malah sido nek. Jajal aku mau takon jawab sing tanggul ape sawah dadekne udan mergo banyune telat pemen desa ya telat dadekne udan tengah salat iki kira-kira sampean eling banyu apa eling Gusti Allah banyu lha kuwi dadi pedot karena sido lho wes tak kan salah tak pedot lha kok iso gawe ning udan ya yo aja dipedot piye terusno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho ngono. Halo. Halo. Iya. Iki carane wong ibadah. Ya. Kaya sedekah ngerti ya, ora usah mikir. Kiai ora usah teng ngarani ngene. Ayo padha berkah. Sing ikhlas tapi ning ora usah muni sing ikhlas. Pokoknya gue berkat ngono. Halo. Halo. Bro. Zaman di kondowo piro teman. Siji-siji apa loro? Sepuluh. Sepuluh. Zaman sak bojone teko. Teko kekek. Mantune loro. Anake tau digo kabeh. Untune sing dijak luwe 10. Pok. Pok. Halo. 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 Kula sama niku, kula niki nek ngajak napa mawon mboten nate kadek kowe sing ikhlas gak. Gak bangun masjid, gak usah muni ikhlas, gak usah. Pokoke napa menika sing penting budal sedekah sing penting wei ora usah ngomong ikhlas kate diomong ikhlas apa meneh ape ngrepong buri kae umpama nggih ta nggih lho sapa nganti repa meneh tapi ya sing ikhlas untuk ayo urunan wedi nggih wedi nggih semen sak ikhlase orang ngarah dadi orang ngarah dadi lha kok iso ora iso piye wong sak ikhlase jajal to iki dibuli kotak ngono nek ngisi lho pira lha 2000 lho nek semen pira lha aku gak ngono nek ngajak aku jare semen sak-sak ngono wedi sare semen sepuluh saat ngono carane gue sih mergawe gak usah dibayari carane ngono lah ngamal kok gue pekso ya biye ini gak dipekso gak ngarah metul tuh biye gak ada ya korang lah terus ane sing rokok
santri ini waktu anyar sidik ngamal ini gak ikhlas rangarah ditompong jawab aja ini pena aku lah butuh ikhlasmu, aku butuh jadi dan ini jadi ya di ikhlasan kok jadi paling sama ini gak dikai corong kiai ngewai corong ini ya malah aku yang bangun popor gak tau gue kayak ngomong tak ikhlasin, orang jadi duit sama umbo kok, 10 sak itu ngomong kalau ini kemudian mau angkel ya beno lah usah ditanggapi mangkel ya beno lagi dirasani rungok lagi langku naik jadi kecap jadi tenan ngelak boleh, aku udah bingung melok tarik kira gue, 10 sak kalau ini, gak gue sama umbo kok tapi yo dek kayo anti rasanya yo rapat tepenan gak saya ini aduh kok ini diterap mau kacah kalau boleh saya ngatur sama jangan api bangun masjid kalau aku nih Pak Yai dia caranya bangun masjid ini sani tadi bangun aku nah ini lah kok ini yang menarik yang ngajak wong-wong soalnya ati sing model koyok kulo sampean kuwi nek gak rodok dipaksa. Iman karo iman mesti abot. Pomane ibu-ibu nomat malahan diadek. Tak ila pengweki 10 sak lemah. Napa kiai ini nih? Dah pemilik bau, aku jadi semen sepuluh saat. Dan bawa WI, dah tara WI diye kok ya sungkan dong. Menunggu matkom beli nih. Eling kulurin pewo. Jadi dong, kan ya? Alah, sampean kiai coba ngono. Malang, ya kok kur sepuluh saat. Kalau imbang, no cara ni. Kok malah bu eling no dulu dan nape? Kowe dia ni waktu kalah no beras 5 sak, duit 3 juta, dah sakit wayai. Daya lo naik utang no PA. Jadi uang nang dunia mata ni kuge, ge. Jadi nak api ngidadah ojo kakean ukoro ye nengki musolati api itu goko bu jamaah toh jamaah kok goko pe jamaah toh ya namun di goko pe kan saru karena kopi ini goko loh kan lo lagi ya nah ini ke jamaah dibangun ke jamaah masya Allah Allah dari sana rapet lanang wedo beda lo gak api lo piye ini muni Allah Allah kula nyuwun ngapura kang man kayur karo Yumi Yumi gawa mukena kang man kalungan saja wong lurun dan masya Allah kula nyuwun minggu ini saja digelar enggak nih kaya apa insya Allah ngeri bakal tumbuh barok Allahumma muka-muka kalau sama saja dituntun karo Gusti dituntun karo Gusti mulai kalau sama tidak hormat Nabi iki dalam rangka kepingin hormat lan muka-muka oleh syafaat oleh hidayah Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad suwarga tansa di cawe sa
donyane. Selawate ya Rasulullah wae gampang. Ya kira-kira rezeki ini ya dibuka kerannya tapi jeruk tapi zaman seneng jeruk kok jeruk lancar rezeki ini tapi banter orang kok lho ini selawat dikongkat nanti dene dikai gambelan ya tiket suwargo regane sampean sing dawati murah nggih kompak nggih kompak nggih tiket suwargo regane murah aja landung-landung. Nek landung-landung ini tandanya artinya orang pateng jenang. Gajal nyong, ngomong saya udah jaman dipamit-dipake, aku tak budal bu. Boleh, ya! Ketor orang jenang. Gini ya buten? Nek, aku tak budal. Ya, sing hati-hati, muka-muka selamat, mulai penyang. Ini api kuih. Tapi katanya dipamit ini. Ya, nek perlu rasa mulek. Ketoro bilo. Murah. Mana ge? Tiket suar korekane. Murah. Nah, ngono kompak. Kono ramuni ya beto jekene cocok ndang kok. Kono ramuni. Nek sampean gak muni lo kena apa wong muni murah wong mati. Wong buka ya diwekno, bagiane wis aman. Ane aku kok durung kok aku wedang ora tak apa-apa. Nane kuwan banter sampean mlemurah yo angel. Tiket suwarga regane ora. Dadi wong kanan kiri kana lho mesti ngono. Ayo opo tak wong dinan nggih ngono. Peksa mbah ketok iki. Lah nek gak dipeksa ngono yo ora dadi. Ning nyatane akeh sing tuminda bete angel lakone ake kudane lantintangane sing kuat imane becondonya insyaallah uangnya api ngelakonnya api lo budak iblis iku lho sewu. Kulo nanti maca teng kitabe nanti keterangane. Iblis iki bendino meneng ngene Bu. Bu. Sampeyan tau krungu. Gak tau to? Kita kan dari iblis iki bendino ngene. Hei, anak putu Adam. Aku iblis ora bosen-bosen olehku ng
nenggak nenggak no niyakin sing ape tak enggak enggak no biasa nih gagal selagi nih kue dikei jadi tunggu nih nyolo aku gak bakal leren leren iblis nomelani ate kun dane hehehe lang ring nang nang kue gak berkat ini bahasa enggak kue yang ditarik iya lalu karek mau lah piye dan lo pinteh itu ke Allah seolah usah ngekan dan pinteh itu kok nondok si tok antem tengah jeh giring nur ini jeh giring nur ini jeh jadi berkat si tok disini nondok seterapas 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 aduh yang gua sepuluh tuh bundok lo kondi yu bawa lo tuh kawan bundok sejarah berkat dengan ini musola Allah ini musola Al-Huda gua akan yang pengajian si ngaji tau Pak So halo halo ya Allah gudanya ke gak singkat kene kormat nabi kormat nabi yo berkat sepuluh yang bikin unggul sitok-sitok beli titik hijab ya sepuluh kong sepuluh aja kok dimana bising saya bising saya gitu ya tapi kulon jenengan yo saya ini bisa mampu nih sok gak ini kudu sing gue hampir mana Allahumma rumukul segini lancar Allah sehat ibadah istiqomah Allahumma ya Allah muka-muka dikabulkan karo Gusti Allah. Amin. Dadi nek ning godane piye soale iblis muni, aku ora bakal leren-leren oleh nggodok anak putu Adam. Lah anak putu Adam ya kula sampean iki. Selagi iki cek ditunggani nyawa, tak godok tak inggon piye isane gagal. Piye isane gagal. Tapi enggak ada semono. Gusti Allah Bok gudok kaya apa tapi aku yorak dosen-dosen oleh kumpulo marang anak putu Adam selaginya anak putu Adam ijik kodok iling marang aku Alhamdulillah ini iling Gusti Allah no bede Alhamdulillah insya Allah di sepuluh kabeh Allahumma wistod gudok kaya apa tapi saya digodok kok cek iling karo Gusti Allah cek gendike cek gendike selawat engko mulai dosane resik Allahumma Allahumma sok nang akhirat kabeh mlebu swarga kabeh mlebu tenang kabeh mlebu tenang ngene sono kok halo paham ge? Paham ge? Tiket neraka regane kok murah e. Kuwi sapa lali? Tiket neraka regane nenging sing senang kok ilang-ilang tumindak dosa sene gampang aja turuti godane setan sing ngajak
tisune. Juga berakar karwa. Halo. Besok nek sugo-sugo tamu kuwi nek unjukan diwehi. Besok. Aja mbak kaya ndaut teh. Oh ndaut ben mangan ora disi sori. Dilakno sikil kita. Kok ora lho aku mantan petani, mantan ndaut. Aku nek bocah ndaut nek kok kalah aku. Halo. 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 Jadi kula nyenang sedaya niki dijak mauludan niki dijak ngeling-ngeling sapa to jenenge Nabi Muhammad ibae Nabi Muhammad kekasih Gusti Allah. Buktine gampang ae. Gampang ngono iki cekeli ae. Buktine asmane dijejerno karo ka asmane Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Memang bayai nek tahlilkan ngono. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah nek ora langsung dino Muhammad iki kekasih Gusti Allah. Lah nek iki kekasih Gusti Allah berarti niku wong sing dihormati karo Gusti Allah. Dan Nabi Adam duwe salah perkara nyebut asma Muhammad niku lho di sepuro dosane. Ya ilaha illallah. Lah apa maneh kula njenengan kok gelem selawatan, gelem pikiran. Mula ning kiai-kiai iki bang gelem dikit bar la ilaha illallah kawitane warang-warang. Dan nyelok kerem nyelok La ilaha illallah. Bebar Muhammadur Rasulullah dikandili kekasih Gusti Allah. Lah iki sing dihormati laire penyini iki laire Kanjeng Kanggo barokah rezekine. Jerene Abu Bakar sapa wong sing nyerahno bandane sak dirham sak puluhan apa meneh iki sak wakul bebet ora isine nggih apa nggih 10 wakul kadhe wong gelem gawa niku ngopo yo hormat nabi nabi sapa Nabi Muhammad. Jadi Abu Bakar sok ben neng akhirat bakal jadi kancaku neng suwarga. Allahumma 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 menikin isi takon lagi dan dosanya kula kuatah ya akeh dasar apa sok ben neng suwarga kowe aku yang ngono. Halo dosanya akeh neng suwarga anggur ijek nyebut Muhammad Rasulullah suwarga. Soalnya apa? Ini, halo. Halo. Ini jepetan kok kak? Modelnya lu gue kok sembelojok lo. Belojok lo. Mikus ngini. Mikus ngini. Kok kayak gak kerasan lu? Tak terus nong lah. Tak terus nong beten. Itu gini tidak, itu diterang nong. Umat yang kandil nabi itu tidak jauh terlalu sobek. Pinten? Pinten? Tiga. Tak jelas apa ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji mlebu swarga tanpa hisab. Dhewe wis duwe kuncine. Ning donya kuwi dicekeli sampai mati dikrowo ora lek kecer babar pisan. Dadi sampean pengen roh? Kuncine pengen roh? Bose. Nomor loro. Mlebu swarga lereng jendut nang lawang. Muga-muga kene
Gusti. Amin nang tiga swarga. Amane ngono. Takok irna-irna. Bisa nomor? Nomor? Sing nomor 3. Neng kono ya ditakoki dendeng neng kono. Digowo karo malaikat. Malaikat muni ngene. Gusti, halah iki mboten ketok tiyang. Ketoke kok salah cok. Dibelet dosa Gusti. Bareng ngono. Jadi Gusti Allah, ikorono sih, kulik, masa orang gak diapik, masa gak tau merumah lo ngaji, masa Allah, kena kulik, timbang, walah, kok timbang ini, kali gunung diabot dosa ini, iya, kalau gak kulik, uang tinggi, meringan Gusti. Halo, dan yang kini ini gak mending meringan nanti, kok. Halo. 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 Yang ringan Gusti ya goleki. Mosok kok gak tahu aku biyen kaya rosoke ning kono bere kok. Halo. Halo. Mari ngono digoleki. Oh dibukake diyak ya. Dadak ning atine iki lho. Ening meledhik cing. Ning atine niku ening cing bekas. Gowo berkat iki ikhlas. Mergo kanggo butan sing ngaji Mbah Yai Sohib wis pokoke aku piye ra piye gowo lha kuwi wis teko wong ora tau rene lha kek pisan iki. Halo? Halo. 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 Mari ngono. Wis iki. Yo. Dadi tau iki dikumpulno. Sing nomor 1 mung tanpa hisab tanpa ditakoni. Mri kuncine. Kuncine ngene. Mirtahul janna la ilaha illallah mirtahul jannah la ilaha illallah kecer. Halo. Berarti neng di sini gowo. Halo. Turu ya di. Gowo jamaah ya di. Ngaji ya di. Tekan ape mati ya jenggo seleno. Mulane kiai-kiai nuwun sewu, Pak. Pak. Neng wong tuwa ape mati, pokoke wong ape mati. Biasane wong mati nek gak nyendal-nyendal ngono ya. Iya, sama tahu nunggu ini orang mati. Nyendal-nyendal mana? Piye-piye, nyendal ini. Iya. Ngerasa ya? Iya tak ya? Punya kiai. Di sekarat. Untuk Allah. Bareng no karo okai gue. Allah. Allah. Mulidah. Sampai ini diwala ayo. Aku ini orang boleh musuh, aku ini boleh belum takkan dari tunggu ini nanti neteng gue ngomong gue apa nih kalau yoga ini bayi tunggu ini kupingnya kai Allah bareng lo kalau bumbutunya apa Allah tunggu ini bareng kok Allah kok gak balik berarti mesin hilang hilangin gue apa ya itu berarti gue kongsi sebenernya yang kena ini anggil lagi teko lawangnya buka seeeet muli dong lagi teko lawang ya Allah penak apa beden kok benak kaya orang benak iya semua malah orang benak iya wakmu diri dikandari orang tahu menolong ini iki kadang-kadang iki kok jengkel sering pikir kono.
anake musliman ta mesti tak pesen ayo panggil jengger awak kowe sapa sing ngaji sing duwe napa kudu roh aku yo ngono tak kandhani bojoku soalnya wong idep sik bunyi iki ngene pokoke ora bunyi malah nemen nggih napa nggih nggih napa nggih jalan wong idep ngono iki mulai tak pesen kok mah kok mulai iki penyakit sama Pak Soliki apa mau sih jurek no anu ngene-ngene tero bani siapa ini di bujun muslimatan di menggunai yasinan di tahlilan ada IHM itu apa pengajar bujunnya dicek sing di rumah apa suara ini gak dicukur halal ini kira wis bingung pengen ganggu kak sewu nah nek kondi ini dikubur insya Allah suatu panggungannya Allahumma amin tanpa hisab tanpa hisab ini tanpa ditakoi soalnya lo ditakoi ini ya berat lo ayo lah bisa jawab dan Allah kak loro nggih mboten takoki KTP ini kowe wong ndi rene gedhe sapa lha niku gak kacau kowe dene lagi teko kono mbok buka la ilaha illallah muhammadur rasulullah wis dimangga nang monggo silakan pun napa sing diseremeni monggo dan mriko dipapak wis kuwi dadi ning kono adek bujune iki singgung yo ning kono wis ning bujune sampean lho ya kene ngene ya ayah atau bapak ayah wong bingan yang muni ayah lho muni ayah lan nanti ayahe nanti nak narik kenapa di suwe ini yang besok ke dalam nanti kenapa ayah ini ilah Allah aduh dewu aduh ya Allah bisa nampak siji merinci ini meru apa ini beringan kena nih suargo cake ini gini gini si kue cake rezeki paling panen kue nandur apa-apa cake panen masya Allah kue jariah tora kue zakat opo jajal iya soalnya orang gue kue ikan zakat ini kok pari-pariku iwe lo lekum nandur-nandur iwe tak pupuk-pupuk tak kompres-kompres tak odot-odot lo pari kok usapan karek nunggu ini orang kalau ngobjok orang kalau piye-piye lorongi lo wis sampai berobot mencukupi orang kalau mencokno api kali ini ya Allah saman kon zakat saman kon sedekah ya Allah kita kok isu dene kono kowe tak ae rezeki mbok apa halo ane kita kok langsing angel jawab kowe tak ae umur cak ngono lawase mbok apa ayo eh jajal tuh tinggi jawabane ka angel kuwi kowe nek gak awur kiai a nega awor kiai nega awor itu nek apa cakil itu nega awor halo kok kiai lho kiai iki sing bujono kok berarti bawani duwi ae kowe kok bendina awor berarti ya duwe sing duwi oleh pira iki ya ini ngene iki ya beten ya kok gak oleh kiai oleh tapi aja ninggal awor karo ngono lho aduh ya Allah tua kok isa kata kok umur mbok ge apa kowe ya ono ya ini kuwi
melok dari musola nunggu jamaah atau ora. Nuwun sewu kita nggih. Iki kan usahane wong bengan kene. Niki wene lho sing rong tau mlebu ana melok alhamdulillah. Ekspene lho ana iki sing urung tau ene lho. Sesuk kudu nang padha nongkrong rene. Sik misane sik mik sakrit ndak tak popo. Ngerti mik sakrit? Bisa deh. Subuh nanti gue reka. Halo. Ya wis ngono-ngono kita kawal tapi nek tau sobong lho. Dadi sobat iki dadi saksi iki. Upamane lho Gusti, iki sing gawe musala al-Hudae. Lah ya tau jana? Iya, ndak piye? Mek sakre. Ya wis gak apa-apa tau lho. Lah nek gak tau sampean iki. Ini kau nora iso ngeyel. Ini kini iso ngeyel. Dan ini kakan terus nanya gue. Halo, terus nanya. Kakan terus nanya, aku mandul kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Iso jahat kabeh. Kau jenengan paringin nyawa. Kau ingin ibadah, kau ingin dikir. Kau ingin selawatan. Masya Allah, kau ingin bergawe. Kagungi ngoni keluarga. Soalnya kak. Nung sewu mergawe iki yo ibadah lho yo. Ibadah. Wong-wong ngene gak kok golekno piye? Gak ngono to? Iya. Gitu nggih. Tapi kowe wong wedok iki yo sing apik, bojone mergawe, kono kok budal mergawe ndak wudu, ndak neng cetik terus salat duha. Halo. Nek gak iso njaluk warak. Kyai. Kyai nek nggonku kadruan ning ngene kyai iso. Kok sokep aduh ini kiai solihin di luar apa solihin kula nyuwun diwarai sholat duha diwarai bar sholat duha rokat dungo ya Allah secara jauhai secara jauh ya Allah kula nyuwun ya Allah bujuk kula niki golek rezeki kangge ngoni kula sak anake ya Allah nggih kangge nyarutan ya Allah jowo ndak Allah, bujuk kula niki golek rezekine, paringi rezekine pasti teng langit jenang tuh nih Gusti. Nek rezekine pasti teng bumi jenengan. Dalke Gusti, nek adoh jenengan. Cedake Gusti ya Allah, kangelan bujuk kula ya Allah. Nek saiting jenengan. Adane Gusti, nek haram jenengan. Halalke ya Allah. Sampeyan ngono bojone mergawe kowe lho. Ora kok bojone budal mergawe dhek ngeker ning warung. Lho, jowo ora mulai-mulai. Ah. Oh, lho ya. Tak ya budal ya muga-muga oleh duit. Tenane ya ngapus rene popo. Aja ngono wong wedok iki. Halo. Jangan gak usah ki mendhuwur ngotok ya Allah. Dongane bojo ki masyaallah. Lah sampean yo ngono. Dijuk karo bojo yo kudu ngerti. Ning sawah kon tunggu galeng ae. Rokok pakok ora macul-macul. Halo. Aku ki ngandhani ora nyeneni kok. Wong kok nyeneni ki dhewe opo? Ini sampean gak ngandel ya sak karepmu. Halo. Sampean sing ngono karo momong anake gitu nggih. Donga ngono, donga. Donga ya Allah, nek sepi jenengan sedekne Gusti, nek saiki jenengan katane nek pun kathah jalan pari barokah ya dadi sing barokah Gusti, ya Allah kula iki jenengan dados sampeyan tiyang sing selalu tangane teng dhuwur. Amin. Tangan yang dulu ini piye? Weh. Weh. Mun jenengan dadosaken tangan sinten? Ngandhap ae ngantong ae. Halo. Para menawa bojone mulai kejigrak-jigrak. Ya kaya opo ayahe mantuk ya Allah le anake. Papa-papae mantuk le ya Allah.
jam salaman, dicuntut tangane, wong lanang gak leseng. Bujuku kok malah ngene lah nyati iki bengi iki. Iya mas, alhamdulillah iki mangga aku leh rezeki ngene. Ya Allah, yo sakjane kaya rezeki yo terus sak endahe dhewe. Oleh rezeki akeh sing nang pasar Purwosari apa mbok tuku. Jebak wis duwe yo ora usah tuku neh. Paketan ta. Iya paketan saiki. Tapi yo kok piyae bojone ora tau dipakai tombol. Rupiah ireng lu kawin jadi ngantin nanya sampai saat ini lu ratau dumbah ratau lu tukono Rio yo aku tukono kopi aku kopi hampir jadi ngantin gajek nemen sama nih sama juga pe serakat karuan kok cek tuku juga pe cuek-cuek bro soalnya nih bujul lu nang opo nih kayak rezeki yo jambi masak nih ngono malah awak itu dipikir tenang aku ngandai lho iki halo nek kelakone sampean ngono duwe rezeki dipun sedekah sebagian nuwun sewu lho kita iki apa sampean duwe 100 juta upama aja ngapak awake dhewe to elek sing duwe sapa aja ngono to bro bro 1 juta lagi 1 juta kanggo jariah halo kanggo sedekah, halo. Kanggo gawe berkah, halo. Ijek piro? 99 juta. Sing 1 juta kanggo gawe berkah, kanggo sedekah hormat Nabi. Bareng ngono, sing 99 mergo bar hormat Nabi. Sing tuku mangan, kon ngendi kono ning sate ayu to nang ndi kono? Sate ayu iki. Ada kerjaan yang dekat roh kita weh kuwi bergerani teh piro-piro teh parae neng buri dong teh parah neng sama buri nganggur kok gak enak kok sebelum kita bayar ini kita ya jadi apa berpangan mengguni pak lalu seolah mau bangun rumah, mau bangun teras entek di sana kosong entek mau bangun kerja motor, tek mau bangun jimba, tek mau ngoponek, tek sehingga jek untuk kira-kira sampai mati bakal di tepuki 1 juta sehingga kirino kanggo mauritan yuk bisa bensin nulungi sampai aneh akhirat you know? Nah, sampeyan ditakoki ning akhirat. Sampeyan iso jawab, kula ngene iki Gusti ngene. Nah, wis. Akhire karo Gusti Allah, malaikat Gusti niki dilebokno nang badan kono iso jawab kok, iso jelasno. Belah. Sing nomor 3. Sing nomor 3. Halo. Halo. Wis pengen mulai kok. Sing nomor 3 digolehi gak ana kursi tok mleni ning kene dibelebet teyeng Gusti teyenge kathah lha niki dipundi wong dibringan wis pelakune sakar karuan Gusti niki tapi tau melok mulutan ya Allah eling cilik ning kono akhire ngene Gusti Allah ya wis lebokno swarga tapi obong se diapakno pak? Diobong si jadi malaikat ya, sampai pintun-pintun ya sampai dayeng nek dayengnya kandel ya suwe nek dayengnya tipis dilo sampean tipis to kandel tipis to kandel nek kandel suwe nek tipis dilo lah nek aku yorah kandel yorah tipis yorah di dayeng piye carane melok jamaah melok ngaji melok lakon-lakon sing dhisik iki lho gak kate bener tinggal halo
Halo. Tapi yo si ono ya ini, gitu nggih. Nggih. Masa cuek bareng jadi terusno. Nek nok wajar. Mekae kaya-kaya jesuwe, tapi hati-hati. Pati iki ora kok dikini wong sing cuek tok. Nok mati akeh. Mati loro yo. Akeh ora loro mati yo. Akeh. Eling. Halo. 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 Nah, akhirnya mlebu dibakar dhisik nek sing tak dayengi langkah dilebokno. Jaman dinas iki. Halo iki sing jaman dinas iki. Nomor 1. Ora potongan. Tenturane angel. Halo. Sing ora berbeda, loro. Yo paling gak nomor ka. Ojo nomor telu tenang tak kandali jadi ngandel ojo nomor telu loro iya coba kanta kalau buat kanta wirong tapi karena kita orang kayak ini kok kayak ngono gitu pun dikandali dan malah nyenengi tidak ini lho berorong ini kata Joko ini tak cegat gini kok yo nama yo muni wirong tapi sangani kaya roro lu ngene iki yakin-yakinan lha to nggih yakinan dadi lakon yo weh wong jare wong biyen diapakno ya wis ngono kuwi biyen kiai ora ngene nglanggar iki lakon dirang taun iki lho nggih nek perkara wong dilakon elek akeh yo weh tapi lak kalau dadi nom ta tau dadi nom ta halo. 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 Lah piye? Ya wis sing enom, sik piye wis, ben saiki to wae ayo diunggah sakdik-dik. Yo, ben jamaah yo ngaji, nek nek ngaji melo dhewe, bijak ulunan yo melo, kon yo berkat yo. Melo surga ini pitik. Halo. Halo. Yo ibu mulai saiki to. Itu yang pakai lo, bulu-bulu kacau deh. Ada tuh, dulu aja tadi. Ya Allah, terok lakoni poro ulama, terok lakoni poro kia. Insya Allah, nek ngono ku sama sedaya bakal iso swarga dunya. Allahumma, insya Allah, anake iso dituturi gampang. Pondokno ibu nggih. Nduk. Kandhari nduk, kowe tak pondokno pokoke kowe dadi wong pinter ngono. Nek mondokno ndi sak karepem pondok Jumbura kok jumlahe 300 pira ngono. Nyai bojoku iki lha iya to. Pondok Jumbura kok 300 pira ngono. Kuwi terserah roh merasa mulus kono mesti-mesti mulus dari diri dia ya Allah loh masalah ala Muhammad kadang sunat makan kiai ngerang kiai dikondungo nyantung akan dan muka-muka jadi anak sing soleh anak soleh yang jadi pondok nama korai ake bo iki jaman globalisasi ake bo
kiai sholat jamaah ojo wegah lurunge murid sholat bengi tahajude dikumenane loro ati sowan kiai maca Al-Qur'an tinggu wiridan
Jinarakum nyuwun agung pun pamoten wonten muafiq lakon iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kalau aturaken dumateng Rama Yai Haji Sohib Sohib ingkang sampun maringi maidhatul hasanah menapa ingkang dipun aturake kalau mau kita sedaya saged ngangget manfaatipun. Amin Allahumma amin. Nggih sak dereng penutup kula bilih anggen kawula matur anggen kula mandu acara menika patah kelakipun kawula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Insyaallah saking kula kulaturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbahu bi dhikrika a'rifu. Yeah.
I'm not afraid.